paglaran sang boko kanthi hangasta pecut samad diman Cinondro sak gunung wiwis gedhe Gunung Katiasani kanggo paling para putra butuh dahyaning pecut kangge hanya paling para kadang putra kang sampe lumut wonten madyaning sasar manggal Asat pecut samad diman den obat abid di obat abid kumalebet kono bisa asat omongan kasebrange marang jalmu manungsa bakal lebur lan konebi lebur tanpa dadi saking kersaning Gusti Pangeran mugi kadang putra Barata tansah ing sambya pinanggih wah roko Jagad Kandiya Gusina Karta Cimandra Sanggaka Kandiya Warok Guna saking Kadipaten Kono Jojo Tara Tedas Bapak Palu Deni sisaning derek mriku candaning para bapa saking kadang-kadang putra Barata kang samya lubat mandeng sak kucak-kucuk ing garana hameta putra Barata tansah rahayu kang samya tirmu sembada kang sinedya basuki kang kaisi Jaya Jaya Wijaya dikawes dari sampai kono wah rokok Subrasta lek taman rumah ini ada pos bisa mengerti dalam rumah ini bakal surto Sirna Marga ing taman Bujung Salman di Cimandra melengkungkan dia belum mencorok kadya tejo iya to kepelapat kadya lintang bima jejer babah kadya panas patu pipato wah